Yo, pengen nyanding. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemetar hati iki nyawang netramu. Aduh wong ayu, opo sliramu ra poso, solah bawamu tak kateke saben dino. Rasane nandang asmara, pengen nyanding anane ra ono liya. Apa teko sliramu nyawang awakku, kasiksa rasa merga duku tresnamu. Sampai kapan sliramu kerso ngendika? Nilake rasa ora liya rasa tresna. Aduh katresnan, ojo ninggal aku lunga. Tak enteni najan nganti ganti mangsa. Pengen nyanding bersama Mekaring Kulon Komodo, mantap. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemetar hatiku yen nyawang netramu. Duh wong ayu, apa sliramu ora krasa, solah bawamu tak kateke saben dina. Koyong ini rasane nandang asmara, pengen nyanding rasane ra ono liya. Apa tega sliramu nyawang awakku, kasiksa rasa merga nunggu tresnamu. Ora ni
kowe dadi rondo. Yo dilongi sik yo engko menah yo. Oh sing lorong babak kok jeng. Tekate nang awake dhewe cuk. Heeh, tekate nang awake dhewe. Yo kandange kene iki Pak Budi. Heeh. Nah wetan penyanyine ketua yo. Heeh, ya padha muji kae. Padha. Heeh, nang omah ketua nang kene nyeleng. Yo, 3, 2, 1 Mekaring Turung Pemudo. Ai. Batok batok ee lae lo siromo menyang Solo lae payung moto mak jentit lo lo pa wong mati ora obang nek obang menteni bocah nek urip golek duwe. Haiya iya iya ae ae e ae ae e ae ae has e yay e ae ae ha e ae ae has ae e oh ya ya ae e oh iya iya oh iya oh iya oh iya oh iya hoi hii hii as as yai hai iya iya yuk yuk hei
Iya. Oh i i. Oh i. Mas. Oh i i. Hai. Oh iya. Yoi. Oh i i. Hai. Oh iya. Hea. Oh iya. Oh i i. Oh i i. Hoi. Telat men. Yoi. Guys. Simba, Simba alias Suharyati. Yo. Hey. Simba, Simba. Yo, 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 yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Jaga truk dari kakaman Godian. Oh iya. E a e a. Oh iya. A o a o o. E a e e a e e a e e a e e a e e a e. Wes cung, cung, judulnya mari kangen lagi. Awes teko kok. Oh, seminggu gak ketemu ya cung.